Iki lho bos, teko maneh iki lho bos, ngono kok arep kon kerja bos. Nyawane bos, ceman bos. Lah kate peres Pak. Lho, kampung Renteng kaya ngene lho wisan. Lho, Jan asli lava iki. meh kebek tanggule. Lho, Amber. lebar merono kae lho. Amber jak sul. Tempat doser sing rusak winginane. Bos. Ejal niku bos. Lava rene kabeh jak sul. Amber iku. Kurang titik kak uruk rek. Jan ndak ono banyune. Lava tok rek. Kok dhuwur dek kono mlayu rene ngalor kabeh pas beres iki wis. Kae kurang titik. Paling dhuwur dhewe iki.